Mbok? Kowe iki kuwi mau bar kon diae to jane iki wong bar sekolah ki kudune ngono kuwi ndang langsung mulih. Jane bar dolan ning diae. Aku lak wis omong to, Mbok. Apa? Kekarep aku iki mbok dituruti to. Lah kok lene jaluk apa to jane iki? Halah-halah sing ndek iki kae lho. Jaluk apa lato-lato wis tuku lato-lato kok. Aku megah lek lato sing cilik ki. Lah sing gedhi sing endi? Mbok Ya ala lele. Lah wong mboke karo anake kok iso tuwek anake iki piye lho? Lah pengen kleru oleh golek bapak kok. Lah kok iso kae kleru? to. Lah bapak ngene kok mbok tuku to bune. Bapak kok dituku ki piye to ngene-ngene bapakmu ki Raja ganteng tua kok. sebelum menua. Bapak karo anak kok seumuran. Aku njaluk Jaluk apa? dikawinke. Bocil lato-lato njaluk dikawinke. Lah Karo aku wis pengen karo sapi apa piye? aja. Lah mbek sapa? Yo pokoke lato-latone sing gedhi. Karo sapa Sing penting ana nyawani. Yalah tak kira lek sing penting gede latone. Agak musik. Semakin asik. Simbok Piye le? weteng kuluwi Madan. ana ketan aku tukokno. Simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Tole-tole katane abang dicampuri klopo parutan. Tole-tole rabine gampang paling penting golek gawean. Waduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendam wedokan. Aku simbok ora iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Iya toh? Kudu bisa golek sandang aman. Yen amang ngerti karepmu, apa bojomu mbok kakani watu. Mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Ya ngono kuwi lho bener. Duit kanggo nikahan. Ya toli dongane mboke muga wae bisa kalaksanan. Agak musik. Semakin asik.
simbok aku wis gedhe ana perawan coba takono Tole-tole ketane abang dicampuri kelapa parutan tole-tole rabine gampang paling penting golek gawean umpama ora golek gawean langsung rabi ngono piye mbok ya ora oleh terus Lah, aku wis bojomu gede arepe kok, mau Mbok. pakani asu apa piye watu Watu. Lah piye? kok meh ceblok Ceblok mbok gak apa-apa tambah lucu. Apa ngene ae? Sampeane sing tak rabi piye? Loh, Lah aku wis kudu kok. ya disenani pake no. Lho, pake ditawani sih. Alah-alah mbok diracun lek wis. Ganteng aku lho. Oh, dipateni wae yo. Heeh. Lah ya diomongi. Sik ya, Pak. Ayo, Le. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mandang wetokan. Aduh simbok ora iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Ngono mbok. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mandamu, apa bojomu bakani watu. Mengkono mbok aku tak nyambut gawe